Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wasta'inu wa min suri anfusina wa min sayyiati a'malina fala mudhillalah yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kawulujengan katentreman karaharjan mugi tansah kasalira kajiwa panjenengan sadaya dalasan kula. Tuban-tubanipun para sepuh, pilih sepuh, abdi sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi sokina bekten panjenenganipun para tamu kakung semawa putri ingkang dahat kinurmatan para kadang werda tarana madya ingkang kawula hormati langkung-langkung pangombyong calon pinanganten kakung nulinggih Bagus Muhammad Aldi Santoso putra jaluripun panjenenganipun Popo Warsito dalasan Ibu Karningsih ingkang dalem saking Siwal Atigan Hal Eri Kali Mbaki Sukoharjo kawula ngaturaken sugeng rawuhipun. Nulinggih sadereng kula ngatur kula nyuwun agunging samudra pangaksama awit kula kumawantu hanggempil kamardikan panjenengan sadaya ingkang katembe sakit wawan pangandikan karana ing kalenggan punika kula nuhun panjenenganipun nulinggih Bapak Kusnadi Slamet Widodo dalasan Ibu Suwarni badhe ngaturaken kula poto babaring gonta wedharing sedya prastawa jati ing ratri kalenggan punika. Nulinggih panjenenganipun Bapak Kusnadi Slamet Widodo sekalian garwa ing benjang dinten Sabtu Legi Surya kaping 18 kalih menika kirang langkung tabuh pun injang anu linggih angicak kobolaken putra tarunipun ingkang asesilih nulinggih Roro Rizka Eka Maulani sarjana seni dibantu kami nulinggih Bagus Muhammad Aldi Santoso menggapahadan utawi resepsinipun wonten ing dinten Sabtu Legi Surya kaping 18 Juli kalih menika wanci tabuh 19 utawi ditudalu mapan wonten Kadilangan RT kalih RW kalih Mbaki Sukoharjo menggah wasing gati prastawa gati ing ratri kalenggan nggih panjenenganipun Bapak Kusnadi Slamet Widodo hanguruni budaya Jawi ingkang adiluhur nulinggih abdi acara midodareni utawi kidungan
Dibagi-bagipun para rawuh para lenggah ingkang satu jumanten menggantung aping acara midodarani ing ratri kalenggan punika ingkang sepisah pambuka ingkang nomor kalih nulinggi panjenenganipun Bapak Kusnadi Slamet Widodo sekalian garwa awit tindak badhe hangayati adyacara suci nyuwun idi palilah utawi donga pangestunipun dumateng tiyang sepuhipun. Paripurnanipun nyuwun donga pangestu utawi idi palilah dumateng tiyang sepuhipun kakalih nulunggi tumaping adatara putra calon pinanganten tinimbalan wonten sasana ing rinengga muga tumawinipun nulunggi adatara nebus kembar mayang utawi kidungan ing mangke kasalira panjenenganipun para ingkang paraga. Coba-cobapun para rawuh parenggah menggantu maping adatara salebung nulinggi boyonging sekar satembagan nulinggi kangge klebu dewa dalu tenggir batin kangge pitu saha sadak lalu ing mangke kairing menika kanthi beksan. Coba-coba para rawuh parenggah ingkang sami ginakaken mengganten menggah tumaping adatara midodarani utawi kidungan ratri kalenggan punika dumateng panjenengan para rawuh parenggah kasuwun donga pangestuwun hanyang kuyung menika lumampahing adatara kidungan saged rancak ulih raharja nirbaya nirsambipala. Saya berpuluh-puluh ingkang satu dinambakan menggah tumaping adatara ingkang sepisan pambuka nulinggi dumateng para rawuh parenggah kakung suwama putri monggo pepanggihan ing ratri kelanggan punika kita pidak sesarengan kanthi waosan basmalah ingkang angrasuk agami Islam mengagami sanesipun kasuwun panyungguyungipun miturut agami kapitadosan yang bagian. Diberi para rawuh parenggah monggo pepanggihan ingratri kalenggan punika kita pidak sesarengan kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Diberi para rawuh kakung sabutri muga tumaping adatara sampun nulinggi uttarasa ingkang hamengku kanthi nulinggi panjenenganipun Bapak Kusnadi Slamet Widodo dalasan iki ing mangke badhe nyuwun idi palilah saha sungkem dumateng tiyang itu. Munggah lampahing adatara menika monggo kadang abdi tunggal Mataramang. Halo. Oke wong iki tamune anakku kabeh iki wonten kabrae. Ayo, nomor yang berkene silakan. Ramil
dhewe arep omah-omahke anake itu pangestune Gusti kang Maha Kawasa nggih kang wagung bone. Soal rabeke anak lungi awake dhewe iki penak yo jene wong tuwa. Ayo tak kanthi nggone bareng-bareng padi wong tuane dhewe nek manggone ning endi tombone. Ayo ngene tak kanthi ayo mbokne tak kanthi golek mboke iki mbokku ning endi karo mbokmu iki. Ayo mbokne tak kanthi mlaku golek ngupati mboke iki ning endi iki mbokne. Ramene kaya ngene iki isi-isi jane ya. Di sana aku njaluk aku upati mbokku ning ndi wae ora enek ning ndi. Biar kok sapa aku bingung. Di sana aku takok panjenengan di sana kok mbokku ning ndi to di sana. Lep, pergi-pergi kaya kelayapan teko kene, Gen. Pak ngobati mbokmu. Iki mbokmu mapane ning gubuk kae lho, sendang sak pinggire sendang Tirta. Lah yo kae gubuke mbokmu, Gen. Lah oh mbokku kan ning kono to, Mbok. Ya dong masuk yo Kang. iya ya Gen. Aku arep yo ngapura boe. Aku arep yo ngapura ya boe. Aku arep yo ngapura karo kowe. Sesuk aku arep ngabeke anakku mbone. Aku yo pangestu yo mbone. Jok pangestumu mbone. Aku jok pangestumu. Awe nang endi mbone aku nang endi aku golek ning didira ketemu ayo tak ngerti. Ning asale boku yo. Ayo tak ganti ayo. Boy nang kene boy. Boy nang kene boy. Aku harus jok pangestu karo kowe boy. Jok ngapura yang boy aku jok ngapura yang diluput karo panjenengan boy. Aku harus jok pangestu karo panjenengan yo boy. Tak basuh sikilmu karo si iyambanmu ya boy. Aku jok pangestu boy. Pangestu kenapa putusmu pangestu nono yang muka Gusti kang Maha Kawasa kang maringi lancar maringi gampang anggonku aku ngabekkan aku ya mbok. Pangestu nyuwun panjenengan Aku pangestu tenang ya muga-muga Gusti kang Maha Kawasa kang aku maringi pangestu karo anakmu ya mbok. Iya mbok, aku lega atiku tak golek rono rene ra ketemu bulane kowe ndelik nang kene to mbok. Aku yo pangestu tenang ya mbok, uga Gusti tansah ngayomi apa sing dadi
panyuwunku kekayu aku ngabeki putumu ya Allah. Ora usah nangis. Misi-misi tolak kamu kan. Aku ya isin. Kok metu luwe? Wah, tunjuk pengestu ya Allah. Aku sesat abeke putumu. Yo anakku Siriska maulani karo aku njok estu ya Allah. Muga Gusti maringi kelancaran kesehatan, mari gampang cukup ngarep turahmu ya Allah. Matur nuwun ya Allah. Matur nuwun tenan kowe. Kowe ado-ado kaya-kaya dolan sudunge anakmu ora ngestoni aku karo bojoku arep anakku kok. Aku matur nuwun ya Allah. Ora usah nangis bundae. Ngono. Apa dak dina iki tak sawang anakmu wedok iki kok kulatane jekutrut kae iki mikir apa kok diutang apa piye nek diutangi padha kok kulatane jekutrut kae disawang rapi nek nesu bantingi bantah nek piringe maneman soe lho mulane iki kok ana apa mikir apa diunek-unek apa ya tulung tombokne coba anakmu timbalono rene iki lho bocah-bocah anak buaya anakmu kae ban nonton mlungu kabeh ngene iki lho piye iki ngombe nduk ya coba celuk mbone coba kono bisa tingkahmu ki kok ramenake ati. Kudu kutruk saiki kae kowe mikir apa to nduk. Direwangi bapak ibu tangi kowe arep omah-omahe kowe sampe yo ngene iki lho. Tamumu yo kaya guyu kabeh coba. Yo. Kowe iki njaluk apa? Diunek-unek apa? Sadurunge sesuk kelakon antara beng karo Adi, ngomong nduk. Ngomong karo bapak. Ya njaluk apa? Yo basa apa piye ngono. Wah, ra kok joro udara. Iya, tur dulu kabeh iki. tak dulu berakeke. Lah apa? Aja sing nika-nika lho. Tak mumet lho teramu ngono kuwi. Apa ayo? Isin yo lambe ngono ora ngono ya isin ben apa? Ya wis setang bunder. Yo kok tak jileke makatman ngene. Mas Bika kan setang bunder kok gak jolene. Odong-odong iki suwane iki. Nek gelem lho ora oleh kok tak jileke. Aku pengene Pajero Sprot. Aku ya Pajero montro iki montro apaan iki anu.
ora neko-neko kondo nduk nyumlengke kae kok piye iki wis ndase kok seprot barang iki kaya nyeprot apane. Ya wis. Rasa sini neko-neko lalu kok kucing ngene tak goleke murah-murahan. Ya wis nek no. Aku njaluk sekar sak kembaran sing arane kembaran. Aduh iki manggone ning ndi to, Nduk? Manggone ning ndi iki aku njaluk neko-neko kok bapak urung tau ngerti, Nduk. Sekar sak kembaran iki kaya ngopo? Nduk. Ya aku ya ora ngerti, aku berpengen kaya kancaku kaya. Ya mendase ngono kuwi. Nah. Kayak ngopo kan jalo ya ngono kuwi. Kok aku pilih sini. Buah botol kaya apa ya lho. Tak labui lho kowe penjalukmu lho, kan? Tak labui. Zaman semono bapak kuwi merguring tlatah Banjar jumbo ning Gunung Bicil ning tlatah Begawan Narjo Saputri Saputra iki. Zaman semono kuwi bapak nyantri ning kono duwe kadang sing jenenge Saraya Jati. Zaman semono Saraya Jati kuwi nate janji karo bapakmu lho ya. Tak wujuti lho. Kalau zaman semono bapak merguring tlatah Bakti. Bapak dikata guring tlatah itu itu. Zaman semono tak bantah itu bang itu murno. Opo-opo itu murno. Zaman semono janji lho bapak tak sabar lho. Itu apa terkaji kau.
Bapak mungkin itu karena begini ngumpul ke samene ambane muga-muga Gusti Allah mari lancar mari gampang mari sehat sak kabeh ya sing ning kuyo anggone bakal apike awakmu uga diparingi pangayoman tansah diparingi kesehatan keselamatan nanti sampai di yo besok kue karape kecawa lu terus ya Allah laksanaane sini Prabu Tira teres waspane pirang-pirang dino kok kupingku Gus Nabi selamat itu. Oh iya, coba tak nyang kubuke nyang daleme kono. aku salah berarti jaluk tulung ya aku jaluk pitu kali mendo suwe sing apa wae aku bilang buten ae banene tak ngaji pameling to. Oh iya ta aku ki bingung aku bisa dadi anak murid kon bae jaluk sesuk kabeh iki jaluk kembar mayang. Bungi kembar mayang yang tidak aku ngerti. Ora kuwi. Oh. Kuwi anakmu, aku krungu malah kowe mantu kek. Lah iya, kayak lagi tembungan. Oh, terus iki mau lagi ceritane yo. Tak ulat iki pulatane bojo putu dae tak jero rene iki pawitane. Wah. Rene tak takoki Kang. Tak takoki iki bolane njak pundi unek-unek. Yo ora sisuki nangis iki. Oh. Lah penjalukane apa? Kuwi anakmu sing jaman wayang ning kono wis cilik nyanyi ya. Umbelen. Karo Pak Sri walu ya cek umbelen ya. Ngisi-ngisi wong. Ya kuwi bocah. Arep rabeke. Ceritane ngono. Lah kok njaluk kok kembar mayang. Kembar mayang iki ngene ning ditandha bapak ira ngerti. Aku sange bingungku yo celuk jenengan Kang. Kakangku Salaya Jati tak celuk. Aku matek kaji paweling. Karo sedulurku pitu, jaman sekolah lu pengen bocah kuwi.
Kuwi dhisik abadane kembang pitu, yo karo tril barang tril ora melu no. Wis tril terus dulu trauma. Ayo tadi kataku wis ora mutu blas ya. Tak balik karo tril kuwi kembang pitu. Blas pitik pitu. Tak jenenge pitu kuwi lah, dhek iki nanti janji karo aku kan. Balik tak jero rene. Enek boleh kok bantu aku ngono. Nah, Tapi kita tak bantu apa? ya kuwi mau anakku diunek-unek. Oleh sekasa kembar iki mau. Aku yo tulung upadekno. Wong aku yo bingung tenan. Pikir yo ngene medhase nanti tandane pedhot yo ora sandalan. Wah, pedhot di kanca DC, kanca DC wis ngene wae sisan wis cipilan. Ya wis ngene wae ya. Buru cukup. Oh, Udah kewengen. Piye kaya ngopo? Aku wis janji marang kowe. iya kan. Ya susahmu, ya susahku, ya senengku, ya senengku. Iya, Ya Pak. paribasat mangan ramangan ngene iso ketemu. Oh. Ya tak upatine ning ndi kok dulunge wahyu jodoh apa mau sekarsa kembaran ya sing istilahnya kaya klebu dewa daru iki Ora. papan dulunge ana ngendi ya iku tak wong aku ya dikenongan kok tak takon. Yo kok ora rasa kaya ngopo ya kan aku dulu tenang yo kan. Manggon dulunge ning ndi kok tak golekane tak upatine engko yen anu tak doyonge nang kadilange loro Oh, yo turu ya kan. Tiga dolanan anakku sing penjaluane ya ngono kaya nduk Rizka aku nduk pamit ya tak upadine penjalumu karo kowe ya aku Kok munggah burung menunggu berangkat segoro. oh iya aku wis tak tulung Yo ya kan. Aku mau nang iki aku. Yo. Yo turu ya. Tak sama semua ya kuwi. aku jenengan kalih kula mlampah keng mujudake minangka sarana tidak sayang bila tidak nyuwun sewu kula aku jane jagongan karo putrine ndredeg iki budaya deg-degan aku nyuwun sewu dipun tepangaken kula saraya jati munggah panjenengan kapataru satuhu pitu sak yeosipun kula nggih sampun serapat-serapat kenal jenengan ten kale jaman rikala kula rak dalem nggih wong arepe lapangan nah lah kula kan pun sowanten mriku kalih dinten lan jenengan mantune kok nggih kalih wong edane niku wong edane kok Minggu tadi kula. nggih niku wong edan niku kalih wong edan niku Go, anu cobi tanglet kalih mlaku-mlaku menawa enten kalis mlakune ya sak untara biasane kono kuwi eneng angkring nggih ya ora enek ya sing dodol nembi kok ya jane ya rada salit ngelak kok ora enek anu arteko teko sapa kok keadaane ya sepi
enek upo menawa enek oh kae maksa ing wengi mbok menawa enek sing nyang beli teka hayu luput ing lara panaluan kae kok enek anono ibu sing yen omonge mau nyang arep nyang beli ora nyangking klenthing ora nyangking kendi kelalen coba sing teko apa kula oh temahan tirta maling ado tanono ngarak mringwa mami niki sing teko kula mboten jenengan nggih mengke delok coba tak tekoke yung piyong sing nyaking kendi pecah dek wau nggih wonten pundi papan gunung Pekan Purwodadi kula pinggung madosi dununge kula tiang tebih saking katilang umbaki iki langsung aja kowe gur arep wis kowe ngincim aku wis pokoke tak plekotho kowe engko kudu kon nganggo nggih yo kula nyebesa wedi papan dunipun Pekan Purwodadi menika napa ngertos Pekan Purwodadi Tole jakene kene pas Purwodadi jantung. Oh, kok yo rame banget toh anu yo. Oh, kene. Pekan Purwodadi. Kula nuwun. monggo kula aturi pinara monggo monggo Pak monggo Mbak pinara sampun lega dipun tepangaken nggih sadherepipun kula nyuwun pangapunten nggih kula tiyang sudra nggih menika kawula alit saking dusun kala wau kula di sambati kadang kula nem awit tinangisan putra putrinipun nggih menika Rizka Eka Maulani Sarjana Seni menika badhe pinjangnu badhe ijab kabul. Lah penjalukan ini pun kok aneh. Nggih menika sekar sakembaran kayu klepu Dewandaru cengkir gading kendhit pitu. Saha sadak lawi. Lah menika dununge Wahyu Jodo. Sayange nurut sasmita menika wonten Pekan Purwodadi. Kiyaine malah ora gagas bandemik ngono. Yai oh panjenengan badhe
pados menapa menika? Oh, nggih. Kula baleni nggih. Nyuwun sewu kiyane kokean nggih, kokean gawean oke pesenan abon wis budhegi. Wis. Kula niku dipun sambati sederek kula. Wonten Kadilangu RT kalih RW kalih tinangisan nggih menika putranipun benjang niku badhe emah-emah badhe ijab kabul ning penjalukane kok aneh nggih menika sekarsa kembaran. Ingkang mapan wonten nggih menika Peken Purwodadi pinangka nggih napa leres menika. Oh nggih saderengipun tepangaken Kyai kali Nyai sedenipun Kang Rawuh kula menika pun among gati. Lah mriki nggih leres ingkang dipun wastani Peken Purwodadi nggih mriki. Oh leres. Lho Mbak Pitu kebeneran iki wis ketuk Pasar Purwodadi. Nggih leres niki Peken Purwodadi menika. Nggih. Lah napa niki sekarsa kembaran nggih napa menika wujudipun? Oh menika Kyai. Nika. Niki kok kados-kados menika sekar sakembaran menika mboten lokal menika kados impor menika. Oh menika nggih ngaten niki sedadian kula sak rencang menika. Kali para kiai kula kali para cantrik para nyai sedanipun menika gujur-gujur nggih sesadian sekar sekembaran kang Pancawarna menika. Nggih menika sedadian dodolan kula wonten Peken Purwodadi nggih mriki leres mriki anggere blok golek pangan karepe nggih iso kena nggo urip, nggo ragat sekolah, nggo apa-apa nggih ngaten iki Kyai. Kula badhe sadian sekar sekembaran kang Pancawarna nggih niki sing mungkin ingkang badhe dipun padosi tiang-tiang ingkang badhe dados manten, ingkang badhe palakrama. Lah menika biasanipun nggih ngaten niki. Gabung niki dadi sadian kula boten wonten sanesipun Kyai. Oh, dados kula niku kaleresan menika dereng ajeng nggih menika. Nggih, dereng menika dereng. Nggih. Dereng bikak dasar nepe kete jeng suku-suku wong saya niki blas. Ro nek wong takon kok nek takon-takon gur takon arahe, takon pasar kono. Ora ana sing takon sekar sembarang kang Pancawarna iki. Lah nek panjenengan takon nggih keleresan. Nggih mawon judulipun. Lah nyun sewu Kyai. Nggih. Ingkang baken ingkang nenggol menika kula mireng-mireng nggih menika Wasesa Jati, Kyai Wasesa Jati ingkang pundi? Ya, Wasesa Jati. Napa sing alit nika? Yen niku kados-kados kula sampun tepang niku. Oh nggih niku juragan niku. Oh menika kuasane niku damel mandikani kalian damel kalian Kyai Ageng Taru Nyai Ageng Taru niku ingkang mandikani Bapak Wasesa Jati menika Bapak Kyai ingkang wonten sisih kanan kula menika. Menika ingkang ngalit menika. Ning alit menika pilak nika mujarab nika. Nggih. Lho ku mboten alit sempun mboten alit. Lah nggih. Napa? Napa nyuwun sewu Kyai? Nggih, Kyai Wasesa Jati. Napa niki sepi kok melu sadian sekarsa kembaran apa pemasukane kira? Nggih cobi mengke. Wong abone niku demben niku pun Kyai Wasesa. pesenane akeh-akeh kok. Lho, sing dodol sekarsa kembaran iki juragan abon. Kowe entuk oleh-oleh abon. Ya muga-muga ya setengah kilo ya. Engko karo cantrike iki ning kene mbok mlongko iki. Ya iki dienggo oleh-oleh. Tetep dikepyuni lho kabeh nyambut gawe. Oh nggih. Ngeten nggih. Anu kula badhe nyuwun pirsa. Nggih, kula mantep menika
Sekar sakembaran mangke kula Lho jenengan baya. kok sampun pirsa sedayanipun. Oh, mengki kula nyuwun badhe pirsa. Lah menika ingkang didamel nggih, ingkang didamel saking napa? Ingkang damel sinten? Dayane napa? Mawi ditumbas arta pinten? Oke. Gandingan menika ingkang damel ing mandhegani damel menika wonten kekersanipun dipun jlentrehaken kalian Kyai Wasito Jati ingkang badhe jlentrehaken utawi ingkang badhe paring regi ingkang badhe saged. Monggo Kyai kula aturi panggihan. Anu niki Kyai napa Kyaine napa niki anu sumure kula niku keng wangkah Adilangu dugi Pekan Purwodadi niku delalai mampir biasane enten grebage mboten enten nggih. Kula nggih mboten disangoni, kula nggih wau disangoni slamet kula. Kok ketoke kaya garing-garingan ngoten to, Kyai? Ah, ngoten nggih, Nak nggih. Yo, kowe gendi sing dipun dalu niki sing bakul teh dipun tutup. Niki dia mengke mawon. Niki munjuk. Tangonan dijawab malah monggo pimpinane Pak Mari Slendro. Senenge rerekan kok, Mas. Ya wis lho. Wah, tekok siji-siji. Kowe ngerti. Pedhe napa? Nggih, niku Kyai niku rada jedeg niki. Wis kula pun matur. Urip bengeke tok sing digedhek-gedheke niki didamel saking napa, sing damel sinten, dayane napa, reginipun pinten, kasuwun dilentrehaken maknanipun. Iya, ya. Batekke nang Iki masalah antem iki. Mayang kuwi ya memang ya anggone gawe nganggo lelakon. Kabeh kuwi ana dayane. Mula yen kowe kudu jlentrehake apa jenenge kembar mayang. Iki wujud saka ngisor iki ana bokor, ana momot, mursid. Lagi sing dibentuk sak nduwe bokor kaya payu. Wujude bokor iki bokor kencana. Kencana iki kaendahan. Muga-muga tembimburi temanten sak kembaran bisa dadi yo kados dene cahya sing kaya dene bokor. Lah sak nduri bokor ki ana bentuking payu. Dados bebrayan niku kanthi dasare ingkang sae. Nggih manunggaling cipta rasa saha karsa. Lah ya ngono. Nggih, pun kula podho. Iki ana sak ndure bokor kencana ki sing bentuk kaya payung. Ing besok yen dadi omah-omah iso mayungi angkrung marang keluargane. Mula iki ana momor, momot lan mursid. Momor calon pengantin kuwi bakal momoran marang tiyang sepuhipun uga mar sepuhipun. Pramila sajroning momoran kaliyan tiyang sepuhipun kedah saged anggrep iki momot kudu amot sembarang kalir. Yen wong tuwa duka ya kudu nganggono, yen diarepke wong tuwa ya kudu manut. Niku mursid enak ya. Lah iki kan ana dua. Nggih. Sing nengep ono ngarahen kami sing wujud duduk
cik Kangwi ing besok buahno anggonmu bebrayan. Ing besoke bakal duweni putra lan putri, muga dadi putra kang saleh, putri kang salehah. Pramila sak dhuwur buah niki ana wujud gumilik. Anggonmu bebrayan kala gumilik dadiya nganti kaken dinen-dinen iso kembang marang dawing Gusti uga sanak kadang tangga temali menika wujudipun inggilipun wonten nanas menawi ing bijing sampun titiwanti sampun nas lah menungso niku namung sak dermi titahing Gusti pramila ngeten nggih iki momot lan mursid nika pergi mekaten anggenipun bebrayan dan iki wujudipun wonten pitik nika kan wonten pitik esuk duyana kudu bisa nuturi kang becik mulane ana pralambange pitik sak judul iki pitik lanang lan pitik wedok ora kena beda-bedakake antarane anak lanang lan anak wedok. Ya kudu dituturi kabeh karena becik. Tembe buri ing besok anak-anak bakal keluarga ya besok ayem tentrem ngono ya nak ya. Lah nak iki regane sadak langkung. Nah, maksudnya apa Kiai? Kok sadak lawe menika? Nika memang pun dhisik dadi sanad menika perginipun sadak langkung menika tinggalipun nalika swargi simbah kula menika kula kantun nerusaken ingkang dados manungsa sih. Oke Kiai. Kula banget nggih sekar sakembaran nggih menika kayu klebu dewa daru cekir gading kendhet pintu saha sadak lawe menika mangke kula suwun kula boyong kula aturaken kadang kula penyangka dedolananing calon pinanganten putri Kiai. Lah napa syarate kagem boyong menika napa mboten ngangge redana aji napa ngangge syarat malih Kiai? Sisan-sisan kula mengke matur kaliyan ing kadang kula. Oh iya nak ya iki mengko sadurunge boyong iki saka eyangku karo mene kepilih ya muga-muga anggone boyong sekar kembar kayang sakarone wonten ing margi mangke tansah manggiya karayon kawilujengan ngantos dumugi ing dusun Kadilangun. Oh nggih. Menawi saged menika mengke langsung dipun boyong dalem nika nggih saged Mas nggih dados mboten kaging panyuwun sanesipun nggih. Oh niku mengke dipun sadak langkung mangke kepilih gandeng menika taksih dereng dalu mengke sekar sakembaran badhe kula boyong. Lah menggah biasanipun menika ingkang boyong boten nggih Joko kalih kenyo Kyai. oh nggih nak Mas ngoten nggih Joko kalih kenyo Enten dusun kula menika ingkang boyong menika kedah jejaka kalih sing taksih perawan menika dipun rerepeni dipun kanthi beksan Kyai. Mbok bilih
wonten Purwodadi menika mboten kula ngaturaken panuwun banget nggih. Oh nggih Mas nggih nyuwun pangapunten. Oh menika. Kadang nika sampun dalu. Nika tinggi mboten wonten unjukan. Nika pangapunten nika sak wontene mawon mengke tugas wonten margi. Oh nggih. Entene sekar setaman niku. Nggih, sekar setaman. Nggih. Napa anu to Kyai? Suwe mboten payu to kembar mayange kok. Ora enek pemasukan ya apa teh-teh apa ya upama banyu anyep wae. Kan wis men aku ya darani terima ya ora disangoni tenan kok. Yo ayu. Arep jajane ya ora enek. Ngeten ya Nak ya. Kadang niku bulane wulan suro. Suro apa kowe sabar kok. Iki wis sabar. Sakjane kan wulan suro. Sepi ora banyu kembar mayange bedungane. Yo alesane Kyai niku. Nggih. Ya. Ora Suro niku sepi. Napa mawon sepi Nak. nggih. Santri kula niku nawan nggih mung nyilem mawon kali. Wong niku wong anu kok niku santri jenengan kan jenengan niku Kyai juragan. Yen jorak jenengan jorakan abot, menika jorakan welut. Nggih, sami jorakan. Nggih, padha jorakane nggih. Pun iki mboten kula mboten kek wedang tenan iki Kyai. Wah, kan. Oh, ya wis. Nika wau enten lare ketingale playon-playon niku Nak. Kula kentu basket teh. Ken aku yo ngelak tenan kok. Paket sakenge ing sluk mau urung mampir ning warung kok. Inget terang itu hari Rinaksen malaikat sakapal Rasul Pancatyo sarira tunggal ati Adam muteku bakindo esis pangucap uyokmu Kyai gandeng kebetulan kula sampun cekap pinanggih wilujeng Lirboyo Nesambikala napa niki saged kula boyong kula kedha wonten wangkah kadilang RW ing mangke kula aturaken ingkang manggugati inggih menika Bapak Kusnadi Slamet Widodo kadang kula pinangka dedolananing calon pinanganten putri. Oh ya Nak ya, iki mengke saged dipun boyong niki saking Pekan Purwodadi menika sakjroning dipun boyong menika enten paweling kangge calon putra pengantin sakarone. Nggih. Ning sakderengipun boyong niki teh sampun dugi, monggo dipun unjuk rumiyin monggo. Duwe niki. Durung tamumu loro kayak siti masa satu gelas berdua. Yo. Cek. Aku yo aku jane mau ndredeg tenan lho Mbak. Jago ngomong-ngomong jejer ngono kuwi. Oh niki Ini keparing ngalah. saking Amogati Surabaya Sojati wonten sekedhik paweling dhateng calon pinanganten sekalian. Pak Mari jenengan Menika anggitanipun Ki Sunarjo Dendeng Bundo saking Ki Sunarjo.
tansah pinaringan tinggong tentrem murah kawinengku yo mung wong tuwa paring donga Gusti kang paring ijabah Muhammad Aldi dia hambang paring donga dina saya yo tansah pinaringan rahayu sandikala anggeni rahayu ono yo nak yo iki pauling wase sejati yo mung sakmono paulinge muga-muga kangge imbuni taun penganten kekalih tansah mangya rahayu sing slamet nir ing sadikala. Oh nggih ngeten Kyai kula matur nuwun sanget menggah paweling kagem calon pinanganten putri so kula mbok bilih sowan kula wonten Pekan Purwodadi wonten lentah-lentahipun so anggen kula matur kiranging tanggap angkuh nggih kawula lenggana titah sawanta kiranging sesepan para nipuna saha pangandhaping pawiyatan kula sehingga kula damel cubluk ing pangertosan kula monggo saha kula nyedonga pangestu wonten ing Pekan Purwodadi niki nggih lampah kula utawi jenggar kula utawi kisah kula saking mriki tansah pinayungan karajan Nirbaya Nirsapikala tuntunganipun Kyai saha ingkang reksa wonten ing Pekan Purwodadi niki monggo nggih nggih donga marang Gusti nika sagedipun boyo nika monggo boyongipun Sekar Kembar Mayang nika kodhok ngorek iki temu lho temu sapa boyong boyong seso yo gunggung kodhok nggih nyuwun kadang-kadang kalimat kasuwun emboyong Sekar Sakembaran monggo Royo tak seneng manten enek no limbing kuwi abot niki mas kali niku Budha ya ora apa-apa. monggo diringi kalih beksan nggih kula yen niki abot yen niku enteng wong niku iso ambekan niki niku iso ndek aji pangenteng-enteng kok sami bobote pun kita niki mawon sing enteng saing pinggir mono trumatan
Monggo musiknya ilir-ilir. Jangan dijunjung kan, Mas? Jangan dijunjung. Tapi siapa sih dibutuhin dia? Siapa sih? Sementara dari polisi. Tapi siapa sih butuhin dan masih butuhin? Keleh ngarep saya mencapai bahwa terus di Ini pesannya gimana? iya ya langsung ditaruh situ. Nanti dibawa ke belakang. Sementara gaweane lu dilapurke. Nuwun ngapunten, iki nembe pambilih kanjeng pun soindu mboten panggih. Iku kesenati Sang Widodo sakeluwarga apa bener iki wujude panyuwune anakmu wis tak ijabahi utawa tak pisake ana tunanane anakmu yaiku Sekarsa Kembaran Kaiba Dewa Daru apa wujude yang ini iki lho ya coba ini ana kuwi bener apa ora. Oh benar, alhamdulillah ya benar. Ini ya, jadi jalur almu tulanan tigo sesuk kuwi ta. Oh, mula kuwi golek ning atuh banget. Iki malah kebenaran mau entuk gratisan. Oh tadi, gratisan kok. tadi ora bayaran. Ora bayaran, malah aku mau disebut wedang barang. Ini ora digawani abot. Ayo. Ujane sing tak arep-arep oleh-oleh ngono digawa. Oh ngono. Oh ya wis yen iki aku karo sapa mau pitu ya anu wis nuruti penjalukanmu ya sesuk muga-muga Gusti Allah iki ya kabeh ya sesuk muga-muga Gusti Allah tansah mijabahi kabeh panyuwunmu ya nduk sesuk kowe ijab kanthi widodo rahayu nirbaya ramanasa
tunggal punapa Kakira Harjo lulus kok dilanjuti resepsi ka muga-muga tansah winatu supa basuki rame gawe sepi ing pamrih ya tansah wilujeng ora ana alangan satunggal punapa ya wis ngene aku tak pamit kupung burung wengi aku tak bali neng ereng-erenge Gunung Lawu kono aku yo elek-elek saikine ora suwe ra ketemu karo bapakmu aku neng kono yo rekak ngene entuk kelangan garapan sedok iki arep golek garapan sepatrok oh ya kok sanjang kali Pak Lurah oleh ya wis ngono ya aku njaluk pamit wae ya besok ya di iki to calonmu oh ya wis ngono wae aku yo pamit aku wis mau tulungi karo kadangku Cahyo Midwan matur nuwun ya aku yo pamit aku njaluk ketemu ketemu ning omahe ning ketoke acuh ora kenal saiki ning ketemu ning kene ya pun nyuwun pamit saya berkagum sungguh ingkang sadengan kata panjenengan monggo beksanipun kula wau sampun siap oh monggo Kayak bebas. Kayak bebas. Masak sudah gampang. Sing jam jawi
Ini